anget e. Wah, Kaki Semoro Bumi nini Semoro Bumi sing mbau reksa Gunung Tugel kapulih rawuh wonten ing gubuk kula sakmenika. Teko. ngopo blok-blok aku? Kula kengken ngrewangi musnahaken Dukun Karto. Sing jenenge Karto kae pos pilih. Paskom sektiku. Rohno Dukun Karto. Mumpung Karto cik ngesing kudu dibasmi. Asu, paikku dhewe. Celeng teman kok, urung kapok kowe yo lawan Karto. Ternyata kowe njupuk bareksane Gunung Tugel kowe yo. Karto dilawan. Ora mampu kowe to.